Nggih, mbok menawi badhe ngersake lelagon sumangga penonton ya diparingi gayeng napa halus? Gayeng. Oh, jaluke gayeng, Mbak. Heeh, berarti nek gayeng ki dinae anu. Sorak-sorak tok wae wis gayeng kok Ron. Jineman ular kambang ngono ki gayeng. Lah omong Kasmarandono ngono kan kok nek gayeng ki. Lah iya, apa selendang biru kedep, terus aku nyawang selendang biru. Pripun? Selendang biru. Sing tuwa napa sing nem, Pak? Lah kan ada dua selendang biru. Nek sing nom niku sing selendang biru niku. Oh itu. Mbak dudutno selendang ora biru to, Mbak? Lah dudutno kuwi wae. Dudutno nek. Ya, derek monggo. Ono sing njaluk statue barang ta, Cah? Engko velocity. Ya, sumangga. Ya nanti diimbal aja nggak apa-apa. Wah tamune saya oke, saya kebak banyak milih. Monggo. Oke. Ron. Dalem. Nek wis ora iso ngabini ra apa-apa. Lah piye to? Aku tuh wis tak sabar-sabar pengen sih. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman ora sida kebojoan. Abang sanggane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Ayo. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu watone ora ganggu. Loro dipateni nanging ora mati, Gusti paringi kuat hati. Hoi ayo song, ayo. Sisa. Mbak Umi boleh bergoyang ya. Goyang asik. Taman budaya Gunung Kidul bergoyang. Ameliana Dika. Jangan pisahi. Terima kasih. Oleh kalah weteng sing menika aja kalah materi. Sikat Mel, sikat. Satu, dua, tiga.
katon